Iya. Mbak Wulan. Ya. Aja pada Dikerai lho. Atau usuk-usuk kaya ngono kok. Aku iki gemes sih wong wedok lho. Aku gemes. Padha-padha batu. Iki aku ya gemes. Gemes aku gemes dhek malah kaya wong lebon coro. Aku rumahsaku kowe ngerah karo wong iki tak sama kaya anggora musuh karo Persis. Kok anggora musuh karo Persis. Ceng-ceng lho, Pak. Yo, coba dihormati yo Mas Sulis. Ya. Ya, kanca Kalimasada ya. Ya, monggo Mbak Eka. Ya. Wilujeng dalu Mbak Eka. Nggih, anu uripna Mas Miki Mas nggon bintang tamu Mas. Weh, lah iki. Oh iya, ya, coba. Nggih, mang dulek iki Mbak ngen saklar niku Mbak. Nggih. Wilujeng dalu biung Mbak Yulimbo, Pak Surono. Aduh kula Eka ndang tak. Uget-uget ingkang sowan. Kok sik wong jeneng kok apik-apik kok ya Eka dadak aku ndang tak uget-uget lho. Lho niku urut-urutanipun saderenge uget-uget mesti kedah ndang tak riyen. Dadi saurunge uget-uget. Sepelan kula kalih sing ngendang niku mesti ngaten. Oh ngono. Cepi kula baleni nggih. Iya. Wilujeng dalu biyung Mbak Yulimbo Pak Surono. Kula ingkang sowan Eka ndang tak uget-uget. Weh. Ingkang nderek sowan. Nggih. Matur sembah nuwun Mbak Eka. Penjal dalu punika sampun kepareng ngludangaken wekdal miturati dawuh panjenenganipun Pak Haji Suwadi. Juragane sawit sing saka Bangka Belitung ya juragane warung mie ayam bakso geprek dan empek-empek lho. Wonten ing Bangka mrika nggih piyung. Alhamdulillah. Alhamdulillah nderek bungah mangayu bagyo. Kula saking Sragen nika saged nderek sowan wonten ing Dukuh mriki. Nggih, matur sembah nuwun. Menika RT 4 Nggih. RW 3 namung kalih Dukuh ning wayangan eloke kaya ngene tepuk tangan kagem panjenengan sedaya. Walah niki sing dadi tolak ukur contoh dusun-dusun sanese kadang kelurahan apa ngono wis arang-arang lho. Iki dusun wis dadi. Lah iya to, Mbak. Pak Lurah. Kelurahan mengke wayangan to, Pak? Nggih. Ning ora nganggo bintang tamu jere. Ketoke malah meng bintang tamu tok tanpa wayangan ya, Mas. Lah terus apa ya aku arep diringi karaoke lho bilang. Iya. Oh, kau butuh-but saka Sragen, Sukodono. Anu karawitane apa? Karaoke. Kaset. Iya. Oh ketok kurang piye ngaten. Alhamdulillah menika nuwuni dawuh panjenenganipun Mbah Haji Suwadi. Nggih. Mbah juraganipun sawit. Nggih. Bakso Pak Endut ingkang saking Bangka. Leres. Menika ingkang WA kula ndek wingi Bapak Rubimin ingkang pundi? Pak Rubimin. Inggih. Pak Ruhimin. Pak Ruhimin nggih. Nggih, Pak Sertu. Piyayine kula nggih dereng sowan. Heeh. Kula jaluki Sherlock niku lho. Wah, Nggih. saben dinten niku pun kula ayem. Nggih.
flyer wayangan, pamflet wayangan ku selalu dibuat story. Jadi aku dari ayam, wah wayangannya sesuk sida iki. Wah iya. Wah, ndek esuk niku tekaning hari H. Tekaning hari H niku kula WA Pak Ruhimin. Nggih. Pak Ruhimin nggih leres Nggih, nggih. leres. Kula WA Pak Ruhimin, Pak nyuwun Sherlock ngoten niku. Mboten dibalesi, Pak. Iki wayangane sida apa ora iki? Nek kula ndelok draft riwayat pesan niku teng HP tesih enten alamat niku ditulis kali Pak Ruhimin. Dukuh RT 4 niku kula tulis teng map niku. Nggih. Alhamdulillah, Pak. Teko Jedul. tenan nggih. Teko Tegal Sari RT 2 RW 9 kula. Wah, lha nek adomen wong wayangan RT 3 RW 4 Kan kok. wong jenenge map niku sok kadang Gesek. Blasukke kok nggih wong kula WA Pak Ruhimin mboten dibales iki wayangane sida apa ora ya aku ngono. Wis ra apa-apa lah wong ya aku rene iki tanggung jawab. Nggih. Karo ngono minangka mriki nggih nyarutang wong ya wis dilunasi. Wah, lah iki lah iya, Apa aku ora mangkat jane malah ra dioyak ya Lho. ora dibalesi kok. Nggih matur mbah nuwun, Biyung. Piyayi nek pinter ki ya kaya panjenengan. Pripun Senadyan to sing komunikasi nuwun sewu urung dibalesi ning nyatane iso goleki papan patenggane dukuh Tegasari. nggih. Nadyan geseh len jujuk Sherlock ning delalah iso saged tindak ngriki. Sembah nuwun nggih Mbak Eka. Nggih, alhamdulillah bakune kok gremet-gremet tekan lokasi selamat. Sing genah mboten kok gremet-gremet. Lah Ugat-ugat. Nah, ngono dadi. Oh nggih. Nah, nggih, nadyan to ugat-ugat iso tekan. Bapak-bapak ingkang wonten mriku kok lagi sing uget-uget sing ndi anu. Nah. Saiki saya rene ora uget-uget Pak, aku Lah pripun? dadi kantung aku ngono. Lho, aku salah salah gizi kok Pak. Nggih. Kula niku pengen dhuwur golek obat tinggi malah dadi obat nafsu makan. Wah, dadi saya lemah. Tumbuh ora tumbuh ke atas, tumbuh ke samping. Weh. Iku aku suwe-suwe dadi sak lawang apa piye aku ya ora roh. Nggih. Ning ora apa-apa, Mbak. Pripun, Nadyan Yo? nuwun sewu panjenengan ngendika kaya ngono ning pawan panjenengan iki disawang saka kaduan isih ketok lencir dhuwur. Lho. Napa nggih? Weh tekono para piyai-piyai kuwi. Panjenengan niku estu mboten nggih mboten keblingen. Mboten. Nembe gangguan mata ngeten mboten Mboten nggih. mata kula ora lara. Tenang mawon. Dadi sampeyan ku rasah dadak rumangsa, "Wah, aku kok kaya entung ora." Panjenengan iki tesih lencir isih wah isih nyenengke pokoke mencorong tejane pokoke. Tenanan lho Pak. Tenan pokoke. Niku nek wis. disawang saka kadoan. Nggih, saka kaduan. Nek saka cedhakan Ya kaya entung. yo padha wae mbok yo Nggih. rada nglegani sithik Ah. anakku sing ayu dhewe. Engko nek tak alem ku ndak malah salah posisi. Apa yo arep silahku mlone ngisor sikilku ning dhuwur. Ah, iya. Posisi sing piye? Ah nggih, Mbak Eka. Dalem. Niki warga Kuladan Duku Tegasari nggone ajeng anake tasyakuran mrengeti dina kamardikan. Nggih. Apa meneh wonten informasi saka Bajiswati nek panjenengan rawuh minangka bintang tamu sing gayengke bengi iki. Warga Dukuh kuwi nalika ana kabar nek kene wayangan calone ana bintang tamu Mbak Eka guget. Awet winginane iki wis do ngliwet lho Mbak tak kandhani. Awet dek winginane. Lah Wis do ngliwet persiapan dienggo ingon bengi iki lho. Lah napa mboten mampu nek awet dek wingi bengi? Maksudnya sing diliwet didadi sik terus ngliwet meneh dienggo kene ngono lho dadine. Oh, ya memang yo saben dina ngliwat, ora Iya. kok dek wingi tok. Oh, dadi dina kene yang ngliwet to, Mbak? Nggih, Pak niki daharan banyu mili. Nggih, metu bakso. bakso. Oh, Wah, mengke elok tenan malah pokoke. kagem Pak Dalang niku ya ampun kuwatir panjenengan. Nggih. Kalih panitia, kalih Pak Kades pun Nggih. disediani khusus kanggo panjenengan mengke. Kula wis duwe bakso dhewe, Mbak Eka. Lho tapi beda baksone Oh. kene. Iki lak baksone bakso urat. Oke, bakso urat. Dene jenengan bakso lato-lato iki gur loro tok. Iya. Beda. Kok iya makane ngono aku pengen baksone komplit kok nek desaku kono maksudnya aku iki dicepaki baksone kono. Nggih. Mengke enten Jajan. bakso, enten soto, mengke Ah, ah. arem-arem ager-ager roti. Wah. Terus Si- enten niki Sego goreng. Sego goreng. Nah, wis apa peneng pokoke. Unjukane teh, kopi, mengke dadekke setunggal jenengan to kondur lho. Wah. Paling nek tak gobali terus sampean ya paling nyegat ning dalan. Kula nyuwun separo ngono paling. Wong dadak milih angel dadi siji. Iso. Nggih, Mbak Eka. Dalem. Menika wonten awala kagem panjenengan. Cobi Dipun panjenengan. waos, Biyo. Monggo, Mbak. Kula Panjenengan nggih. mawon, Mbak. Nah, Oh, pun iki kula. kangge jenengan kok. Oh, nggih, Yo, nggih. wajan.
penontonnya akeh ya Mbak sing rawuh bengi iki. Luar biasa. Menika kok tore kok do heboh enek bintang tamune kaget-uget napa nggih sampun ngertos kalih kula to Pak Bu jenengan? Enten sing pun nate pirsa. Oh sampun. Ngertos kaget-uget nggih Pak Bu. Kaget-uget saking pundi to Pak? Saking Sragen nggih Pak. Kecamatanipun pundi ngertos nggih? Ngertos. Sukodono Biyong ndelek tetepangan mbok menawi ingkang dereng mangertos kula menika sisane leh anu nderek nggih kesan ditepung nggih menika kula saking Sragen Bapak Ibu kecamatanipun Sukodono lajeng kelurahanipun menika Balearjo Biyong Balearjo nggih menika nek kalih tanon tebih mboten Mbak Sukodono niku lumayan wonten 10 kilo 5 kilo nggih lumayan yo iki tanggal Oktober iki ning Panon muga-muga sesuk sing digawe iki bintang tamune panjenengan dadine men ora ado sing golek. Nggih, mengke muga-muga. Nggih, mengke nek menawi mriku pinarak nggih. Nggih, sembah nuwun. Sing ngendang niki nggih saking Sragen lho Mbak Eka. Mas Taman niku Sragen ugi. Oh, Taman niki. Oh, lah nek niki sing ngendang niki Sragene Gunung Kemukus, Pak. Wah, niki. Nggih. Mula kok silahe kemutuk. Nggih, niki Sragene Gunung Kemukus. Kok sik kok sampean ngerti nek Mas Tama Sragene Gunung Kemukus, apa ta petuk ning kono piye? Lho niki adik kelas kula niki. Oh, adik kelas. Nggih, cilikane kalih kula. Oh, cilikane. Nggih, cilikane kalih kula, sok mancing. Nek adus ora katokan. Cenah totoli pitik. Apa ya ana adus sok klamben, ya adus sok katokan. Nek ngono panjenengan adus ora katokan. Yo enggak mesti lah. Enggak mesti. Nggih, melihat suasana nek mandi di kolam renang ya enggak bisa. Oh iya. Nggih. Cobi dipun maos Mbak Eka. Nggih. Menika katur walah. Nek katur iku te nganggo H, Mbak. Nek ora nganggo H iki berarti katur. Wis sumpah niki malah tene ra nek hatrok lho kan. Terus dadi kahur. Kahur ayo. Nggih. Ayo. Kahur Pak Dalang Surono nggih. Nyuwun bawa pangkur Semarang lajeng menika gendengipun olah gendeng gak tahu sekolah nek gendeng barang lajeng gendengipun menika mawar kuning nggih ingkang nyekar sinten nyekar aku uget-uget ora iso mati kok uget-uget ora di apa jotos ya uget-uget. Deleke banyu ya uget-uget. Mati ya uget-uget. Tetep uget-uget. Nggih, ingkang nyekar Mbak Eka uget-uget. Nggih. Matur nuwun saking Widodo Klaten. Wah, Pak Widodo Klaten. Pak Widodo Klaten. Nggih juraganipun madu menika. Wah, malah tepung panjenengan kene wis. Ngertos kula niku. Lho, kok iso pirsa? Menika Pak Widodo mun kanca plek kalih kula. Kanca plek kok berarti ke rumah sakit presan ngono to, mergo plek ngono to. Kok rumah sakit presan? Lah, ana si lara plek ngono kae dadi. Ke plek paru-paru. Oh, itu to. Oh, alah, tak kira nek lara plek ngono. Lah nek ora ngerti penyakit lara sik. Oh, wah wegah kok. Lah plek kok. Aku pilih waras kok. Nggih, sehat nggih Pak Surono. Heeh, sembah nuwun pokoke kabeh baringi sehat. Ya, heeh. Nggih. Pangko Semarangan nggih. Nggih. Nah, iki mongko sing dikersake panjenengan lho kuwi mau. Mas yo aku cah Sragen Sukodono Balearjo Jumbleng iki aku arek ajar ora kok sik kok nganggo jumbleng bareng iki jeneng apa jumbleng iki? Dusunku Jumbleng. Oh, dusune Jumbleng to mulo kok jenengan Gemujeng. Lah mulo rupamu ya Jumbleng iki. Rupamu dhewe. Aku yo arek bekti karo panjenengan kok malah teko pisan ngrupak-ngrupake. Nek kalih kula ki rada piye sithik ngono lho. Alah. Kok dapurmu ngono ya. Kok yo kelingan jaman semono ngono kok le jaman isih padha perjuangan biyen. Perjuangan pripun? 45. Jaman perang karo Londo aku ora kowe perang karo Londo jaman biyen semono kae. Aku urung lahir. Lah biyen berarti mbahmu kan biyen kae. Lah mbahku antar rupane kaya aku iki. Rupane kaya malah rupane bener. Balekne to. Pak Suryane ayune kaya panjenengan. Nggih. Wis kaget-uget sing ayu dhewe. Ora. Mas yo ayune nek dhewe ngono kan gak. Nek ning kancane kalah. Nggih. Iya, iya Mbak. Saniki nggih. Nggih no nek sesuk selap Haji Swati kondur no. Nggih. Heeh.
suarane apike. Urung. Oh, urung to. Lagi arek ming lho. Oh, lagi arek mengo to. Oh, Wangi suara maktut ngono kaya apik. Iya. Mingkar mingkurengu karo Suarane apik tenan ya, Mak. Wajan. Lok tenan. Iya. Kulino ndereke dalang-dalang hebat kok. Iya. Kulino nderek Pak Haji Anom Surata Suwargi, Mas Bayu Haji. Iya. Pak Haji Anom Surata Suwargi, Ajeng Pak Gondo Darman Suwargi. Terus Ki Seno Nugroho Suwargi. Terus Ki Mantep Sudarsono Suwargi. Pangestunipun Byung. nggih, pokoke panjenengan tansah diparingi sehat walafiat ya, Mbak. Tapi sing tak derekke kok mangsaku kok Suwargi kabeh ya. Iya, Pak Surono Sugeng. Lah wong kabeh kuwi mos garise kok dadi awake dhewe lek diparingi sehat. Jane beliau-beliau ki ya sehat ning wis tekan pestine tekan garise. Diparing ana swarga langgeng para-para seniman hebat sing wis murting kasidan jati. Nggih, pokoke pun ngeten niku mboten sewelang nggih, Byung. Nggih. Wis ginaris. Ginaris kersaning Aja Gusti. disik-disikan aja keren-kerenan. Sapa to sing ngerti? Kok nanti bakale Eka Keri, Pak Surono sik ki ora nek sing ngerti. Kok Pak Surono sik Eka Keri, ora nek sing ngerti. Ngono lho. Iya. Wis gek terus nontonmu bawa kuwi mau. Ha iya. Kok ndak selak esuk. Ha iya. Akarono karenan marati Suarane apik jumbuh karo piyayine. Ha iya. Ning umpama Mbak Eka kuwi gelem tampil beda ngono tak kira tambah kaloka lho no. Iya. Piyai putri nek gur nyandang nganggo kebayak nganggo gelungan utawa nyandang Jawa niki rak lumrah. Iya, ora viral ya, Mak. Niku pun ngajeng kula rencanakan. Rencanamu piye kira-kira men viral ngono Nek piye? wiwit jaman riyen niku sinden melakukan evolusi atau transformasi to. Sing nganggo kembang melati keket. Ngagem napa jarik kebayak nggih pun biasa sing boten payetan. Besok aku ya arep tiru maksudnya kaya kilas balik zaman dahulu. Piye? Pakai keket melati juga sini yang kiri ya sampingnya kene tak kuei kembang juga tapi kembang api. Kalau disulet ngono ya. Nah ya ben ketok rame meriah. Terus kurang rame neh ndure tak kei kembang turi karo apa jenenge kangkung terus kei sambel pecel. Karo lempere ya, Mbak. Ning gandeng kuwi gur merupakan sebuah rencana. Rak kesuwen. Nek umpama bengi iki tak tampil beda kuwi nganggo iki apik lho, Mbak. Dadi kaya Naruto ngono lho. Niku kagungane sinten? Ya ngene kancaku lho didokok kene iki mau. Dadi kita nggono apik banget lho. Kuwi dadi kau ketuket Naruto wati. Sik kuwi aku njur kelingan koyo apa? Koyo ngono kuwi. Kaya ngono kuwi apane? Ya ngono kuwi. Ya semono kuwi. Ora. Ora to. Anu, aja apa dikerli yo. Oh iya. Iya, Mbak. Anu ingkang napa? Ingkang napa? Ya.
Suara medhit barang ya iso kecakan yo tur resik tur banter ayo. Mau melewati pegunungan akhirnya selamat lahir Pak Surono. Lenang apa wedok? Kuning. Kuning lho. Iya. Ngene iki nek ora uget-uget lho Pak Swadi. Oh iya. Uget-uget saka jumbleng ki. Tenan kok. Pokoke pesinden iki saka jumbleng nak kandhani wong iki. Iya, Heeh. Kowe kagut-uguti sinden saka telek ngono. Iya. Sinupa sinung karata mreh kretarata pakaratining ilmu Mugi dadosna pirsa ya no. Iya. Mbak Eka ketugut ki sakliyane sinden hebat. Iya. Panjenengane gamelan apa wae iso. Iya. Mbunang pinter, ngegong pinter, gendar ngrebab iso, ngendang iso. Apa meneh kon jedorno. Wah wis. Malah yang terakhir ini kula belajar musik barat lho Bio. Musik Nggih. etno barat. Nggih, etnis barat. Cekelane musik apa jenenge? Tamborin. Tamborin. Nggih. Senengamu kuwi to. Nggih, tamborin dadi anu icik-icik, Bu. Tur ning prapatan. Nuwun sewu kula menawi pentas niku mboten kok prapatan. Ngendi coba? Artis kok teng prapatan. Harus coba. Lho, Artis kondang kalau prapatan ya di gedung-gedung instansi dong. Iya. Di bank paling ora kula. Weh elok ya. Kemarin terakhir di bank saya. Heeh, kok iso? Bang Jo. Lah iya. Ya tapi Terakhir ning apapun Bangjo. iya ya apapun itu yang penting kan halal toh Biung. Iya, nggih leres. Malah sing tak kuwatiri kowe nek pentasmu nggon gedung-gedung bertingkat tinggi. Nggih. Ning gedunge urung dibuka dadi tutupan. Lah terus Lah kuwi cicik dhewe ning emper. lho ndak apa-apa. Musik yang lainnya kan bisa pakai itu MIDI. Oh iya, samidi. Iya. Kok samidi? Ditambahi nganggo sam dadi men komplit. Iya. Ya, terus ke Mbak. Nggih. Wonten layang meleh. Teko ndi ki, Yon? Nano. Nggih, kula niku gur ajeng niki le ngepaske gamelan. Nggih, kula wis seneng nek tok paske kok Mbak dadi. Oh nggih. Kang tumrapne nggih. Ya Kang tumrap ning tanah Jawa. Agama gemeng haji niki mau saka penjane Bapak Sriyanto ngersake Mbak Eka ketuget kasuwun ngendang. Lho, kok ngendang? Nggih. Juragane iwak kali. Lho, ya. Dibacotke sisan niki tembange sing Nggih. warna kuning. Sing penting niki kuwaturke riyin, perkara jarisan sing ngendang sing lagu pundi kula sumanggake. Oh nggih, nggih. Berarti niki kalih ngendang napa pripun? Manut panjenengan coba. Nggih, nggih. Apa jan sing ngendang sing nyanyi liyane. Lho. Nggih, niki kula ming ngersake ya, saka jare Pak Sriyanto juragane iwak kali loh Jinawi. Oh iya, panjenengane iki ngasta DPR wis petang periode lho Mbak Eka. Pak Sriyanto. Mbak Sriyanto kuwi. Iya. Ingkang ngagem batik
Nggih. Perno oren menika. Leres ingkang kula paring pangandikan. Nggih. Oh nggih, kula dereng ngaturaken matur nuwun kagem Mbah Srianto, Mbah Haji Suwadi. Mugi pinaringan panjang yuswa. Amin ya rabbal alamin. Berkah barokah, rezekinipun lumintu. Amin ya rabbal alamin. Yo, Nggih. Kula manut panjenengan. Mengke ngendange lagu niki napa lagu napa kula semanggake sak kersa panjenengan Mbak Eka. Oh nggih. Kula nggih nderek. Kok aku manut jenengan bae pokoke wis. Iki lek wong loro malah yelen mulih aku lho. Yo lunga yo. Iya. Mawar kuningipun dipun panurian nggih. Nggih, monggo. Nggih. Ya, monggo mawar kuning. Ya, Buka saron Mas Perdan. Perdaun. Oh iya. Gleleng lho Mbak saiki. Anting-antingen lho. Oh iya. Sembah nuwun Mbak Eka. Nuwuni dawuh. Ya, niki wau saka mbyane Bapak Haji Suwadi kepareng arep panggih panjenengan wonten sak dhuwur panggung Mbak Eka. Panjenenganipun Mbah Haji dipun aturi nggih pirsa piyayine sing endi kan ngono. Aturaken tindak wonten panggung nggih Biyung nggih. Nggih, merlokke kondur saka Bangka Belitung sekalian garwa lan putra. Terus sami ngelengke kondur sesuk mongko jam 6 ki kudu wis budal mergo pesawate jam 7 wis terbang menuju ning Bangka Belitung. Oh, ngono. Coba. Monggo Biyung dipun disuwun berkahe. Iya. Mboten ngirangi raos hormat kula Mbah Haji. Malah panjenengan panggih panjenengan kok. Kasuwun panjenengan tindak wonten ing pepanggungan Mbah Haji. Ya, dipun sepati nggih Biyung. Ya, sepok Mataraman ca. Ya, mangga. Monggo Pak Haji Suwadi, mumpung pinanggih kalian Mbak Eka uget-uget ya. Wong nalika jaman ning kutha Mekah kuwi panjenengane wae kelingan kepengin gelar budaya ya no ya.
monggo katuran dhateng saluring panggung. Ya. Matur sembah nuwun Pak Haji Swati nggih. Wah wis nglonggarke wekdal monggo mumpung menika pinanggih kalian Mbak Eka uget-uget Pak. Nah, sembah nuwun kesanipun tambah rumaket gayeng Mbak Haji nggih. Lah pun monggo mbok blengesake mumpung pinanggih kalian Mbak Eka. Iya, Nggih, nggih mbok menawi saged damel percontohan nggih. bakso anak-anak. Bakso beranak. Oh iya. Bakso beranak. Ayo, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Surono, Nggih, monggo Pak Haji. kula nyuwun izin Nggih, monggo. Nah, mumpung kepanggilan Mbak Eka. Unek-unek kula niki. Wah, nggih, monggo Pak Haji. Nah. Dik Eka. Inggih, Mbak Haji. Ngapunten nek kula ngambek nak hajar kula niku pun sepuh. Nggih, Nggih. Mbak Haji. Putu niku kula pun 13 wedok kabeh. Sampun putu 13. Putu 13, Nggih. buyut loro lho. Luar biasa. Nggih. Nggih. Hari tiap malam mesti nak Eka. Lah, Nonton wonten ing Wonten YouTube nggih Mbah Haji. Matur mbah nuwun pangestunipun nggih, Mbah. Dalam napa pun sedaya pun Nggih, kula nggih. ngertos. nggih. Sak menika kula saged sowan panjenengan kenyataanipun kalih YouTube kalih aslinipun piripun, Mbah Haji? Apik njen YouTube nggih Pak nggih. Ora ketok oleh menjunjung. Dadi apik asline ngeten lho. Lah, Nggih ngeten, nggih paring pangapunten dumateng keluarga kula RT 3. RT sekawan to ya. RT sekawan RW 3. Kula niku asline mriki Mbak Nggih. Eka. Dukuh nggih Mbah Nggih Haji. nunggu mriki. Kelair kula nggih ten mriki. Nggih. Nanti kula anak-anak gangsal nggih ten mriki. Jadi kula niku kesah niku tahun 87. 87. 87. Nanti alhamdulillah Gusti Allah Subhanahu wa taala nggih dianggep sukses sukses. Nyatanipun anak saged sekolah, putu-putu sampun do kuliah. Nggih. Nah niku hasil kula. Kepara panjenengan tindak Mekah. Nggih. Nggih. Sampun nindakaken kewajiban kula 5 tahun 2004 kala wingi kalih ibu. Ya sampun kula tindakaken mugi-mugi kita kelaksanaan sae napa-napa. Amin ya rabbal alamin. Saniki mboten sah kata-kata kula matur. Nggih. Sing penting manghibur sedaya niki masyarakat niki manghibur sak lucu-lucune panjenengan, sak jugane panjenengan, sak penyanyine panjenengan. Oke. Weh. Lah setuju itu kula suwun manghibur. Nggih. Pados seneng. Ah. Ini kula nyuwun Nggih, gending Mbah Haji. pepeling. Wah, Oh, pepeling. pepeling. Ciptaane Oke. Pak Anom. Oh nggih, nggih Mbah Haji. Kula niku Nggih. pun apal sanget Pak Anom, Pak Bayu nggih pun nate nyanyian Pak Kanko, Pak Nggih. Yoyo, Pak Sigit, Nggih. Pak Kentut, Mas Tantut. Mas Tantut. Mas Kentut. Nah, Kak kentut. Sing ketut niku Eka niku, Pak. Iya. niku pun. Nggih. Mboten cah kata-kata kula matur, sing penting panjenengan libur. Amin nggih. Jadi mungkin ngendang ya, pun ngendang dereng lho. Dalem Pun ngendang dereng nih, Pak. Dereng. Dereng. Nah, Niki dan mengke niki- perang men aja ngendang kok Mbak Eka niku mengke sampak niku mengke ngendang. tidak boleh perang. Kita sudah merdeka. Oke. Oh iya, Deng. Jenengan ngendang, Iya, nggih ilatih. kalih nyanyine, nggih kalih bawane, Oh ngeten. nyuwun capek gunung. Caping gunung. Nggih, Oke. papeling niku wau. Siap, nggih. Siap. Pun ngoten mawon sekadar lebar kula niki Nggih, Mbak. terang kula mboten nyawer. Itu mboten nyawer namanya nggih. Nggih. Nu sedekah sikit kangge sedekah lho niki. Oh, Nggih, nggih. nggih. Tembung nyawer iki beda karo sedekah. Oh iya, Tali tresno. Tali tresna, Tali tali asih. asih. Iya, Nggih. Niki Nggih. Pripun? Pripun Mbah? Napa anu bingung ajeng diparingke sinten? Nggih, nah. Titip kula mboten napa-napa. Nggih, napa titip RT mawon? Titip RT. RT nggen kula mriku. ibu Aduh, men. ibu pensinden nggih ibu tolong. Nggih. Yang 100. Nggih. Nggih niki ibu. Nggih. Nggih. Terus
Bapak-bapak Yogo. Yoga niku cacah wonten 3 dosa. Nggih, enten 1 juta. Wah, Tunggal-yuta nggih. Nggih. Lajeng Pak Dalang. Dalang. Nggih. Gang 100. Alhamdulillah 5 yuta, alhamdulillah. Nah, iki kami kurang siji. Aku. Lah iki lah. Kula, Mbah. Lah menika pripun? Dan iki Mbak Dik Naika. Nggih. Gandeng kula 50 mawon, Pak. Jenengan Nggih. niki enten titipan kula gadah temen Nggih. wonten Sragen Tukodono Balearjo Jumbleng. Jumbleng nggih. Nggih enten temen niku namine enten niku. Namine sinten, Mbah? Cair, Lah Pak. iki genah nek Mbak Eka. Iya, mbok bendina Mbak Eka ki melu awake dhewe ya no. Iya. Naminipun Pak Warto. Saking Sragen Sukodono Balearjo Bayarjo Jumbleng. Jumbleng. Asmanipun Pak Warto. Warto. Gawane nuthuk tete lole. Oh, ngeten. Nggih, sama-sama jadi ketulung bagaimana paring nggih. Paring ke Pak Warto nggih. Oh, nggih nggih. Atus Oh. iki Pak Warto niku jenengan tepang mboten? Ngerti aku. Pak Warto niku enten sing ngertos mboten? Ngerti aku. Pakku dhewe. Lah iya. Tak kira ki ya iki minangka Warto. anu Heeh. ditransfer. Heeh. Bulane Tak kira sampean ya iki kurangane. Wah, iya. Mbah Haji. Matur nuwun lho Mbah Haji. Nggih, nggih. Iya. Bensine jare wis di bengku wetin. Oh Nggo tuku bensin, terus dinggo tuku. Anu, Mbah Haji Ya. tole dereng. Apa kowe numpak tol mau? Tol to. Oh iya, sindene bat kok mosok metu ngisor. Oh iya. Tol, nggih. 5. Nggih. Nggih. Pengrawit, tukang syuting, tukang son, tukang adang. Weh. Iya, Kabeh. 500 iya. Sinden, Ngetih, Jan. sinden. Berkah barokah ya, Mak. Iya, ngetih sembah nuwun Matur nggih. mbah nuwun, Mbah Haji. Matur sembah nuwun Pak, kula tampi matur sembah nuwun sanget berkah. Oh iya, waduh Jan. Sesuk kena nggo setor BRI ya no. Ah iya. Matur sembah nuwun tenan po ya, berkah Nggih. pokoke. Nggih. Nah. Oh, tenang kali Mbah Haji menika. Nggih. Pun ilang anu tole dereng. Mboten. Wong niku ampun dianggep guyon. Nggih. Oh, ampun dianggep guyon kon tenanan ngono iki Mbak Eka Ampun ya. dianggep Iya, tenanan. Nggih. Kanca pengrawit. Yo yo, Dibagi-bagi, Bu yo. Matur sembah nuwun yo. Sampun rambah Matur sembah sedayanipun. nuwun. Yo, Nggih. nggih. Mugi dados berkah barokah. Amin ya rabbal alamin. Oh nggih, matur mbah nuwun Mbah Haji. Nggih. Nah. Dipun derekaken Mbak Eka, kesanipun nggih. Nggih, kula derekaken Mbah Haji. Nggih. Aduh. Tolipun dereng Mbah Haji, oh iya. Ora anu Iya. wis ora nganggo tol. Matur sembah nuwun. Muga dadi Nggih. berkah sakabeh sedekah. Jenenge piyai iki nek sapa kulino sedekah Mbak Eka. Nggih. Bakal entuk rejeki sing luwih akeh saka Gusti Kemahanasa. Amin, Oh, amin. ngono kuwi. Atas-atas Mbah Haji mungkin ngersakake unjukan apa? Nah, Nah kali terus Mbah, yo kowe kudu nari iki apa bekti. kowe nggawa? Napa? Apa kowe nggawa unjukan nek si Pak Haji engko ngersake apa Aku ngono? ndelalah ra nggawa tak delokke sinden-sinden. Wah, iya. Mbak Eka, Dalem sak sampunipun biyen Pak Haji Supati kepareng tindak dhuwur panggung supaya pareng sedekah karo kanca-kanca. nggih. Wong ngersake pepeling karo caping gunung ta? Nggih, Ya, mengke selajengipun Nggih. sabibaripun pepeling Nggih. wonten anu pandut, Pak Ndut. bakso pandut. Heeh. Nggih, mungkin apa katuran anu tindak Nggih. wonten panggung. Bakso Pandut iki baksone Pak Oh ngeten. Haji niku ya, Pak. Oh, Ha iya, kabare. Heeh, Oh, nggih. iso. Nggih. Bakso pandut ki ya Mbah Haji Mbah Haji kuwi. niku ya, Pak. Mbah Ngabli tonggo kowe kok kowe iki mau jatah kelapa sawit, terus kowe ngunggahke Pak Haji Pandut genti men entuk 500 neh ngono ta kowe Guran? Malah Pak Warto ki pakku. Aku nggawa asisten siji kok gak bener ya. Iya. Judek aku. Bakso kok Mas aku bakso pandut ya wis munggah rene kok sik neh ki apa wong akeh. Ketoke ping pindho engko Lah Mbak kok Eka. malah siji Pak Warto barang Mm, Pak iya. Warto pakku we. Pakmu ayo. Nggih. Ya Mbak Eka. Pepeling nggih Mbak Eka nggih. Pepeling Ya, menika dipun bawani nggih, dipun waradenke Mbak Gade menika sindenipun wonten Wonten. gangsal. Nah menika. Sedaya presiden menika namung presiden desa.
kepengin ngempeyom kalih kondange panjenengan, ayune panjenengan, pintere panjenengan men iso keturunan kaya Mbak Eka uget-uget. Iya ya, Nduk. Nggih. Kowe iso ketumrapan sindene got saka jumbleng ya. Lah, tenan pokoke. Rumah. Dalange yo men ketumrapan kaya kondange Mbak Eka. Wah, Iya, nggih. Jenengan niku kula kapan ngono dene Kapan iso nyemplung jumbleng ngono to? Iya. Iya. Nek awak ketumrapan Tekan daerah jumbleng maksude. Iya. Monggo nek kersa. Nggih, nah iya. Ya, coba di panjenengan sing murawakani bawane Mbak Kek mengki kesane sinden-sinden iki nurat kalih swanten panjenengan. Lho ngono. Mboten dipun bawani dipun bagi ngeten. Lah nggih dibagi penjan Bagi bawa bawa. saklare terus liyane teruske ben tiru-tiru kaya panjenengan. Oh, Ngono. siap. Niki Iya. kan gandeng anu di streaming menawi kanu kalih jumeneng pripun? Mboten apa-apa. Nggih. Saya mawon. Panjenengan kang milih Nggih. Yung. Heeh. Dadi ben disawang karo Oh, Mbah iya. Suwadi iki wah sinden Nggih. ya semangat ngeten. Oke. Tak urutke saka kidul dhewe ya, Mbak ya. Nggih. Penjan tak goleke kanca, Nduk Brili. Nah. Nduk Iki Brili. mang tepungan dhewe saka ngendi? Iki ya Nggih. daerah wetan lho, Mbak niki ya, Ban. Saking Jawa Timur. Nggih, saka Madiun. Nggih. Ya, heeh. Ayo ngaten. Enggak Mbak Brili jumeneng. Malah harap ancang-ancang mencolot. Nggih. Sinten Ya. meleh? Nggih. Kali Mbak Lisa. Mbak Oh, Lisa. heeh. Iki kembarane panjenengan. Mbak Lisa. Ya, heeh. Lisa kok semono gedene. Wah, nggih sirahe sepira. Lah iya. Wira lingsa. Mbak Heeh. Lisa. Nggih. Menawi Mbak Lisa saking pundi? Saking kutha Klaten. Oh nggih. Bayat. Nggih, rak ya wis kulino ketemu jane. Yo. Oh, nggih kulino, Nggih. tapi kan piyai kathah dereng Sing urung anu pirsa. Nggih. Ya, heeh. kersanipun mangertos niki dipun tepangaken riyen saking Pripun Mbak Eka? Nduk Brili perkenalkan namanya siapa? Lah nggih. Nggih menika pun tempang Mbak Eka. Oh iya ya wis tak Lah nggih. Pripun to jenengan iki? Maksudnya yo bening streaming Awor iki ora suwe kok suwe ora saka awor. sak Indonesia Jawa Tengah saka antariksa barang iki ben ngerti sapa to asline jenengmu Brili sapa dawane cendake Ora ning ngoten lho. Jenengan iki kula pinanggih jenengan 2024 sayane kok sik padha to Mbak jenengan iki. lho ngene iki jenenge wong sing konsisten Komitmen iki ya ngono kuwi. komitmen itu harus dijaga apalagi ini postur tubuh Lagi juga sama Kok ya sik sakmene ngono lho Mbak. Terus ubengna terus, Dik. ping 18 lho Iya. karepmu arep ben aku geblak gelunganku glundung temu bakul bakso ya ta Ah. enek sindane Pak Surono ora nganggo gelungan ayo Enek. Jenengan ki aja ngono kuwi karo aku. Tokno ora tak sirlok ora teko kene lho jenengan tokmu mau. tokmu tokku tokno tekku Kok ya. jukno makasih ya Sama-sama. perkenalkan namamu Brili Nggih, siapa derek pitepangan kula Dwi Putri Brilianti. Nggih. rumahnya di mana Mboten dibeta. Ayo kowe. ya bener nek mamane dibeto ya Kleru dadi ora kaya aku. apa kuwi bekecot ya Kaya keyang. Alamat Sinden rumahe kok pundi bekecot ngono kok lho. nggawa omah ngono ya Lah, alamat rumah ngono lho. Oh, alamat rumahmu di mana? Ngono. Madiun, Jawa Timur. Madiun, Jawa Timur. Kondange pecel. Pecel. Oh iya. Sudah menikah statusnya atau Oh, saya masih single. Isih arep Masih isih kuliah. single, masih kuliah. masih kuliah. Ya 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 ya. Atau golek tanggamu ngono piye daerah jumbleng ngono. Lo siap no? Kula iki nek kon ampun. ngono kuwi semangat Mas aku dhewe ya urung duwe. Lho. Siap ngono. Wong urung duwe kok Apa nawan-nawan. sampean ki ya urung gadah? Cane Anu lho. to, urung gadah sisian ta? Lho lho Dereng garwa apa nika? Kula kok kok iso Putune Baji Putri kabeh. Nggih, wayahipun Baji setri sedaya 13. Iya. Oh, alah iya ya. Nggih. Enek tangga-tanggane ngono. Tanggaku gelem Apa? bakul, Bakul apa? bakul les. Bakul. Karo sing jedor. Om Ya. kemprut lah. Iya. Gondrong nih. Gondrong Nek Tatoan. Mbak Eka gelem dimbek Mas Kemprut sebodo pian gagah gede Sebodo, dhuwur. gagah gede Tatonan. dhuwur. Lho. Arep ora sing genah pemberani ya, Pak. Pemberani Mas Pemberani. Kemprut kuwi poyaine genah tatonan kuwi lha wong kendel. pemberani Pemberani. Mbak. Iya. Tidak Wedi- takut apa-apa. Nah. Wedine wong siji. Napa wejine napa? Kuburan. Besok kalih kuburan wedi. Wedi. Ya ya ku ketok keker ngene iki. Ah iya. Kowe tok gagah. Kira kuburan. Nganggo beskap jarian blangkonan. Kira kuburan. Ndek ingi iro Pripun? kuburan. Ya ampun.
Iya. Nggih. Mbak Brili dari Medion, Jawa Nggih. Timur masih kuliah. Jenengan mriki. Nyapa yang ngatur aku? Duduk sini. Oh ya. Ya Bu Guru, ya jangan marah-marah Bu Guru. Ora, aku nek marah ora iso darah tinggi kok. Lah kok iso terus? Sebab cendek. Jadi darah rendah terus. Perkenalkan Mbak Yu naminipun sinten? Nggih, nderek tepang DEK dalam Lisa. Mbak Lisa. Nggih. Pidalem saking pundi? Saking Bayat Klaten. Bayat Klaten. Klaten. Statusipun sampun menikah atau masih single? Sudah menikah. Wah, sudah menikah. Nggih. Putra pinten? 3. Waduh, sampun 3. Sampun 3. Apalagi? Nggih, mpun. Wes ngono ta? Ampun niki sebab Nggih. kula mau titipan saking Pak Dalang. Nek kok kae kasindanku sing kae piye statuse. Oh, ngoten. Setutuse piye? Yo. Gandeng sudah Mbak Eka. sudah menikah Nggih. ya sudah. Mbak Eka. Nggih. Iki kan sindene sing loro kan lencir. Lencir. Tak goleki men imbang karo kowe ngono piye kira-kira? Maksudipun Dadi pripun? men ora jomplang. Aku kan duwe sinden Kalimasada ya ora gruget-uget. Jambe sini Dadi garipun. ning pesinden Kalimasada sing ya kaya entrung jedung pokoke. Iya. Jedeng lho. Nek kowe kan kaya uget-uget. Aku duwe sinden sing kaya entung uler jedung pokoke. Monggo. Nah, monggo, coba. monggo. Nah, glho wis ketok medal-medal glho. Nggih, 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 nggih. Heeh, ya Monggo coba. biyo, nggih, nggih. Ya kene nduk cempluk. Ya, heeh. Heeh, heeh. Dadine sinden uler jedung. Wah ya, heeh. Lho, coba rak karo ora ya imbang to bobote. Lho. Nek Mbak Eka kuwi 90 iki 232. Lho. Iya. Nggih, kembar to. Lah. Iya. Heeh. Ya Mbak coba. Yu. Nggih menika pindahan sedaya nek badhe mriksani upil-ipil nggih menika. Ipil-ipil. Upin-ipin. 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 Selamat malam. Selamat malam. Ya. Mbak Wulan Cempo. Wah, iki aku nek ndelok ning YouTube, ning TikTok wis wirawiri viral. Weh. Wulan cempluk. Wah, Wulan cempluk mati. Iya. ning endi angger trinting-trinting. Cempluk. FYP Wulan Wulan cempluk. cempluk. Ning Facebook trinting-trinting FYP Wulan cempluk. Campur Sari Gunung Kidul ruwame Wulan cempluk. Cempluk. Aja dialem-alem lho Mbak Yu. Iya. Ruwame Pasar Mbayat. Kelangan montor. Wulan ceplok. Iya. Kelangan motor barang Kowe ki lho. melu goleki ngono, melu goleki ilang ngono. Mbak Wulan kuwi kondange ora gon campur sari, ora gon ketoprak, ora gon ning pasar Mbak Eka. Lajeng Bintang film lho Mbak kuwi. Film drakor kuwi bintang filme Wulan iki film drakor kuwi. sinten? Alah kae lho sing nggon menyamar menjadi seorang kerene jebulane CEO kae lho dadi. Nah, kuwi. Ini yang batu Iya. giok. Yang punya batu giok nek ora percaya golekno batune ana sing sak giok pokoke. Ning niki remboten dibetok. Ala bintang film kae lho, mosok ora ngerti. Ngerti. Sing karo Kakek Sugiono. Lah kuwi lho. Ya, roh aku. Nah, Sing jenenge Maria Ucok Baba iki yo. Iya. Mariam Belna. Nggih. Kabare sae Mbak Yu. Ya bagus. Bagus, alhamdulillah. Panjenengannya sae. Ya biasa. Sae. Waduh, jogetane ya sae. Wah, Kan pripun Pak Bu? Jogetane Mbak Wulan cempluk sae nggih. Oh, Mbak Wulan cempluk sae to? Saya napa saya? Koyo tekan kono. Aku ki Kan memberi pertanyaan dipeksa saya apa saya? Saya lah kan ngono ta. kaya aku ngarep budalke mayit. Ora dise ditakon ben marem ngono lho dadine. Maksudnya Men saking bangga ngono apike lho. aku. Dadi pekku ki ya ditokke bener apa ora ngono lho. Saya tenan apa ora. Saya tenan pokoke. Ya awake dhewe kok kaya kembar ngene ya Mbak Yu jan seneng aku ketemu. Apene? Aku rono ki cilik dhewe biasane ki. Ya bening ki ya bangkeane nawon kemit. Heeh. Nawon ndas. Iki nawon balo iki. Nawon apa? Balo. Tawon balok ki tawon Tahun balu napa? ndas tawon gede banget sak bagor kan lho dadi. Kaya tawon gung. Iya. Mangga diaturke. Tembangipun pepeling dipun Nggih, bawani pepele nggih dipun Biyo. bawani. Ya, Wiwit saka kidul dhewe sing saka Sragen. Ya, Kidul niku mriko. Nggih, kidul ki tengene jenengane kidul. Ya. Tanganku sapa? Aku. Ah, Ya. Sing rukun Islam. Nggih, nggih. Kencan dhisik. Ha iya no.
rukun Islam kang lima puniki katindakna marang para sasama Sakwise Mbak Eka coba nduk wulan. Yo. Mbak Ulan Ya. aja pada ditinggalke Yo dikerai lho. Dikerai. Aku tau usuk-usuk kaya ngono kok. Ora gemes si wong wedok lho. aku gemes Padha-padha wong wedok. Ih, aku yo gemes. aku gemes deh malah kaya wong klebon coro. Aku rumangsaku kowe ngerah karo wong iki tak sawang kaya anggora musuh karo Persi. Kok anggora musuh karo Persi. Kucing Lho, Pak. Iya. Kene, ayo Dek Brili. Iya nok Brili. Ya, Sahabatte rukun. Ngeten iki lho, Pak. Kula iki marai kisruh lho, Loh. dituwurak Aku iki. iki yo lho. Lah kula bar mbok terak kuwi mau lho, Kak. Aku terus kisruh. Kok ya rukun lima puniku. Ya. Sahadate kang angka siji. Ya, Nduk Lisa Genti. Jos tenan. Urung sida kok kowe. Jumbul-jumbulke lho. Kaget anjenengan. Kaget. Jumbul. Mbok saka jumbleng ta? Ya bener nek gawe jumbul. Sundul ngono. Pas ngono. kang angka loro salat dene kang katelu Kuwi mau ki mburi klerana sing rasan-rasan. Swara kurang permono. Ya kok arep sesideman. Pepiling riyen ampun sesideman. Ayo, men eling sik ya, Mbak. Ya ora kudune ya sesideman sik lagi dielingke. Yuk malah apike aja sesideman eling sik. Eling Oh terus. ngono, eling Ya, terus. Ya. Nek bar ngono lagi kicau mania. Kok iso iki? Manuk ndangak kok ya. Ramadan nindakno poso. Wup, aper. Papat zakat ping 5 Nduk Brili. ibadah Nduk Lisa. haji Yo. Rata kok rukun. sareng nggih Pak Ya. rukun Islam sam Purna lho ya. Pangel apa lho? Ya purna. Ya. Kok ini kok fales apa? Urung enek. Siap salah Bu Guru. Ya. Rukun Islam sam Menaik kepareng Mbak Eka melangkah kendang terus ingkang nyekar kanca-kanca Kalimasada. Pripun Mbak Eka?
Nggih, Biyo. Pepeling nggih, penyang kendang nggih. Iya. Aduh, Jan. Nyeraken kendang sik. Ya, dicoba kendange wong cacane Mas Tama karo Mbak Ika mbok menawa walikan beme. Oh iya. Nggih. Amit nggih Pak Samsu. Pak Samsu iki sapa? Sing nyiter iki. Kok Pak Samsu lho? Sapa? Mas Pak Aris. Samsu. Oh, Mas Aris. Mau jenengan urung kenal kok wis salah nyebut to kuwi Lah tadi. aslinipun sinten? Pak Aris. Oh Pak Aris. Lah yo Aris yo Samsu. Ayo. Si Samsu. Kendangane dicoba sih. Dicoba. Dites riyen. Dites. Ya. Mike digojeke ku ndak ditelesepke. Iya, Nggih. Dicoba sik kendange, muni urung. Tak tung tak. Ayo dites. Dites lan kendange lan. Tak tung tak unine kaya ngapa? Wah, yo gini yo iso ngendang tenan kok. Pak Bambang. Pripun? Yo engko sik to, Pak. Jangan iki kok. Iya. Pak Bambang nih. Pak Bambang tuku gedang. Ning ndi? Yo kose ngono. Pak Bambang cukur rambut. Ya wis. Kok suwemen to iki ketok yo ora pati iso sing ngendang iki. Sik mikir. Lah piye? Oh, Pak Bambang ki ndengi rambuté seminggu iki cukur ping 4, gak budak to iki. Angger aku petuk cukur, angger aku petuk dicukur terus. Apa iya? Iya. Dadi ora nganggo cukur iki. Ya dicukur gak apa-apa. Rambut ngisor. Rambut ki enak endi? Rambut ki ning dhuwur e. Lah rambut ngisor kan berarti gondrong kene. Oh, karo kados dawake. Pak Surono nika. Oh, alah kaget Cepak aku. kok seneng ae. Rambut, Mbak, Rambut. Rambut. Ora ngono kuwi, rambut. Rambut. Lah kok munine ngono? Gak aku ling ngendang Angele yo kon muni rambut ora Jare munine. cukur rambut. Iya, kowe kudu rambut. Lah apa? Iki jenenge rambut jempol. Jempol iki. Lah kan jaremu rambut nek Iya, ngisor nek dhuwur kok dhuwur. Pak Surono kuwi lho gondrong ngisor ki ngono kuwi gese iki. Iya. Nek rambut dhuwur ki kan rekmo. Rekmo. Ngisore meneh nek Alis. Idep. ngisor meneh idep. Brengos. Ngisor meneh kumis. Kumis. Ngisor brengos. Jenggot. Ning ngisor brengos nek simbar. Simbar. Ngisore simbar ki Bulu kuduk. oh enek oh ngisore. Sing kene kol kuwi lho, bulu Oh, sik dhuwur eneh, sik enek kuwi. Kuwi wis ora enek saiki. Simbar ya to. Simbar. Ngisore meneh Ora enek saiki. enek ya tapi aku gak apal jenenge apa. Pepeling ya. Iya, Ya. Paping, monggo. Monggo diaturke pepeling ya. Tak tuntak. Wis wancine Ora ta? tansah dielingke. Wis wancine padha nindakake adar wis kumandhang wayahe sembahyang tetapi wajib dawuhe pangeran salat dadi saged
wis pancene padha nindakake adat sumanja wayahe sembahyang tetapi wajib gawe pangeran salat dadi cagake agama timbang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqamah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah luhur lan asar salat saya tingatake lidah wongkan arep lan isa cangkepe Layakane ditambah salat sunnahe aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah swarga tepuk tangan kanggo Mbak Eka. Wah, jan apa-apa kok iso lho piyayi kok ya ngono. Mulane nggih jas ngendang iki. jan. Arek ya padha karo kendange kae. Nyatane unine iki ya pas ngono lho. Keplakane cetha. Keplakane cetha, penak banget. Sesuai ngono lho. Angger urung lunas iki pokoke apik. Wah, Lah kan mau dilunasi lho. Ayo kae mau. Oke mau lah nggih. Nggih. Genti Mbak Ulan anu ngedram. Lah biasane iki kula ki bonang malah. Iya. Ya bonang malah mau gawa anu. Lah mula ra sida. Kok iso bonange mbok gawa? Lah teng omah niki lagi juragan gamelan. Oh iya. Nggih, Pak. Tapi gamelane gor loro tok. Apa isine? Lah ya bonang kuwi. Kenong to malahan kuwi ra. Lah nek kenong malah siji tok niki. Oh. Malah saben dina niku malah kanggo niku. Majot terus. Apa nang siji niku ta? Ayo. Karo anu pitontel tung tung. Bakul es to Mas. Nggih. Kamu kok ya. Nggih, sampun Pak menika pun Nggih. diaturke. Kala wau wonten sing kesake caping gunung Mbak Eka. Taping gunung. Caping gunung menika iku dipun kesaken dening penyanyi Pak Sriyanto ngatur dhateng sedaya warga. Ugi iki dipun kesaken Bardo. Nggih, sing gadhah pekarangan iki. Ngersake Caping gunung. caping gunung dipun Jengleng. jenggelengaken. Jengleng, nggih. Niki mumpung Nggih. Mbak Ulan tesih jumeneng. Nggih. Piye? Dipun bagi bawanipun kula kalih Mbak Ulan. Oke. Wayahe kula bawa, Nggih. Mbak Ulan jenggleng. Nggih. Ngono. Wayahe Mbak Ulan jenggleng, kula bawa. Jenengan sing bawa. Cek kok padha ae. Yo kok bawa terus. Pas aku bawa, Heeh. jenengan Aku jenggleng. Ya. Nah, pas Pas aku jenengan jengleng, kowe bawa. padha ae. Cek kok. Aku bawa, Heeh. awakmu sing Jenggleng. jenggleng. Lah pas engko awakmu jenggleng. Jenggleng. Alah, ora ngono. Lah yo ngono to. Pas awakmu bawa, Heeh, jenengan sing jengleng. Pak Surono. Oh, lah kok iso? Ah, iya. Iya. Ya. Syukur bagi umpama ana sing padha kepareng munggah panggung lu nyenengke tenan ya Mbak Eka. Mbok menawi sinten ingkang badhe nyawiji gek jengleng awake dhewe iki kudune iki golek wong lo sing anu kena jengleng awake dhewe kok. Lah wedok padha wedok karo ngapa jengleng-jenglengan ora? Malah kaya wong jengleke lawan. Itu bukan karena gender cewek atau cewek. Kita buktikan bahwasanya Iya. wanita itu sekarang sudah menjadi garda terdepan. Heeh. Nah, ngono loh. Kita Tadi- tunjukkan dong duo gendol ini bisa Apa iki duo gendul iki? Dua gendol kecap ya. Aja duo gendul, Mbak. Dadi mesake wong jenenge panjenengan karo Mbak Wulan ki piye sing ayu-ayu Slistiwana mosok duo gendul. Ora wangun. terus napa? Duo galon.
Galon iki gegeden. Nek kuwi iki ketok ya ora apik 2 galon, 2 kedol ya ora apik. 2 bligo ngono malah ndak apik gitu. Ya tekan omah diris dijangan ya. Nggih. Ya. Bligo. Dua Yakut. Aku bawa Ugi menika saged njalipun Pak Parno Banteng. Mereka paring nyuwun lagu Caping Gunung katur dhateng sedaya masyarakat ing Tegalsari khususipun wonten dukuh. Ya. Katur ugi. Sepanuwun. Cuma panjenenganipun Pak Widodo Tawon. Pak Widodo Tawon. Widodo ki juragan madu to. Oh ya tunggale Widodo Pak tawon. tunggale Pak Banteng ya tanggane. Iya. Tawon Pak Widodo Tawon. Ngentup awakmu Kan juragan madu. Oh, Karane juragan Pak madu. Widodo Tawon. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun ya. Ya, Caping Gunung. Sinten Ya. riyen, Byung? Manut sampai serek ngayahi. Wow. Sut sik, sut. Sapa sik? Sing kalah. Ayo sok kene. Oh, drijingmu jempol kabeh. Lah munamu Lah, jahe kan menang kabeh kok terus. yo. Yo. Oh, menang, aku menang. Jenengan sik berarti iki. Wis Gue sing kalah dhisik. Wis sing kalah sik. Aku menang kowe Sing kan kalah kalah. sik. Ya, Yo. sing kalah sik. Kowe bawa Bawa jenengan sing jegleng. istirahat. Piye to iki? Mendengarkan yuk. Ya. Saben bengi nyawang persiapan Aku ya? Pripun, Byung? Jenglengan kula pripun? Lumayan wis Ya. iso mak sedit kok. Wah, kurang hebat. kurang Iya. krasa kepiye ngono. Nah, Sithik panggunge wis njo mentul sampean mumbul ki mau. Oh gitu. Yen memajang. Ayo, Saiki aku sik ngono. Among Joget, karo joget, joget. joget sik. Among karo seneng kowe. Kaya oleh dolanan kowe, ya. Lah dolanan. among karo ya la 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 la. La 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 la. La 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 la. Among karo janar. Kowe nak tenan. Sik. Siji. Aja dijengleke sih ben ngono. Mbak Eka kuwi. niku jebulane jenglengane nggih sae nggih Pak Bu nggih. Hei, Mbak Eka. Weh, dulure sik urung teko adoh. Ora lho. Aku iki takon iki jenglengane jebul ki ora gur ngendang tok. Jengleng ki ya sae ngono lho. Sae. Arek opiyayene ki rada berisi ning nyatane mumbule ki ya dhuwur. Yo. Ayo, Mas. Janar kuning. Aduh, sik. Ge ayo. Tekono Pak Lurah kamar mandi cedak, Bro. Lah ngopo to? Hah? Ngopo kok dadak tekon kamar mandi barang? Pas misal muni matus ngono. Malah Ora sado-ado iki lho kulon kelir iki kosong ngene. paling lho. bedah iki nggonamu iki. Wong urung dienggo kok wis bedah. Ambunan. Enggak. Sembrono. Wangi ya. Ora. Yo jenenge mbok secantik apa-apa nek kaya ngono ki ya tetep ora mambune yo ora enak. Ya beda nggonku. Piye Jumbleng kuwi. Saka telek, tapi telek kuwi nggonku wangi. Kok iso telek Tak wangi? bedheki. Kepiye? Telek-telek apa sing ambune wangi, tur ora mambu. Ayo. Telek yo kabeh telek ki yo tetep ora enak. Tetep Ra mambu. iso nggonku beda, telek apa sing ora mambu. Ayo. Tetep mambu nang Tetep ndi. mambu ya Pak ya. Heeh. Telek di foto. Tadi gur dipoto balik iya nek foto ora Dipoto kok mambu. yo nek dipoto ki ora mambu. Oh alah. Saiki kowe nek gedang goreng karo Ya. telek pilih sing ndi? Ya wong normal milih gedang goreng. Lah ngopo kok ora milih telek? Ya apa mesti kan gedang goreng enak to wis umum Kok panganan. ngerti nek telek ora telek kan ora panganan. Kok ngerti kok nek telek ora enak? Apa wis tau dilat ora? Oh iya, dadi nek iso mbedakake gedang goreng enak karo telek ora enak berarti wis tau mangan telek ya, Pak ya? Lah iya kok. Iya ya. Ya. Senengane. Lah saiki kepiye? telek pite jenenge apa? Ya lencong, Lah nek telek wedhus, telek wedhus kuwi ya srintil, lah nek telek sapi, telek sapi letong. nek
Apa kuwi Perdana Menteri Korea sapa? Tom Cruise. Tom Cruise apa? Ngawur kok banter. Lah iya nek kuwi kok. Terus Perdana Menteri Thailand sapa? Ya ora ngerti. Ora ngerti sine utekmu telek to kok. Api niki api, dua gendel niki kudu diuri-uri lho. Ya, Dadi Pak nyuwun ngapunten Pak, pendanaan matur sembah nuwun. Pun dipertemukan antara kita berdua ya. nggih niki kan jenenge saudara kembar to Pak Sladi. Nggih. Kula kalih Mbak Ulan Cepluk niku kan saudara kembar. Kembar saka ngendi? Ya saka ibu kita to. Iya. Aku bayine kowe ari-arine, mosok kowe gak ngerti to, Bu? Ini kok ya elek men aku hari-hari. Tapi kan kita Ya bersama. Ini. Ya template ya. Ya. Mbak Eka, Nggih. sampean mau ngandhaki perkara gedang goreng. Sampean seneng gedang goreng? yo nggih seneng Sego goreng ya seneng? sego goreng. Wah, ora enak lho, Mbak, tenan. Wis seneng gedang goreng tenan to? Seneng, Pak. Ah, gombal digoreng mosok kuwi arep, Mbak. Lho, seneng, Pak. Arep iki, Pak. Kok Gedang goreng kuwi arep. Gedang goreng kula Sego goreng ya arep. gelem, Alah, gombal, Mbak. Mosok digoreng arep. gelem, Pak. Gombal goreng ya arep. Sego goreng kowe gelem, Mbak? Gelem. gelem. Heeh. Gedang goreng gelem, Mbak? Ah, Gelem. Alah, gombal digoreng. Oh, alah gombal goreng to. Iya. Ya mah. Wah, bintang tamu kondang kok gombal goreng kok gelem ya, Mak. Iya. Oh, alah. Golek ngirit. Ha iya. Ya saiki nek ayam. Heeh, ayam apa? piye? Ayam niku ayam goreng panjenengan kersa. Arep aku seneng ayam goreng. Pomene digeprek aku ya seneng. Enak ya. Pupune pupuk kiwa patengen Pak jenengan senenge. Wis ngendi arep aku wis wetenge doyan aku. Terus ayam dibakar Aku ya seneng. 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 Alah telek nek pamane digodhog. Dipangan wong loro. Kayak kembulan dulang-dulangan. Pancen wong jenenge kaki Mosok wong loro. dalang sinden bintang tamu pangane telek gombal godhog. Ora nek Lha liya. rak bareng kowe tak pangan wong loro karo kowe Mbak Eka. Ayo, Ya. kita aku sing jegleng saiki wis. Nah, saiki sing jengleng Wulan, Mbak Eka sing Miku tak selehke. Kudu spektakuler. Spektakuler. Lah iki streaming Ya, ben beda dari yang lain. ya. Mbak Wulan Cempluk biasanya lah nyanyi. Mm-mm. Terus apa kuwi bawa. Bawa. Ya. Iki jenggleng. Ya. Iki ben spektakuler jenengan menek rejing. Ya. Oke, wis pokoke engko ki menek rejing, pokoke menek wit pelem wah tenan. Sik Ning ngene, engko didomo loro bayaranmu ya. Aku to. Iki bintang tamu nek. Siap, siap. Aku nek gur kono anu menek-menek nek ora nek anu nek Siap wegah aku. bagi wong loro. Wis pokoke wegah aku nek. Wulan nek menek-menek ora gelem nek dibayar. Biasane nek dipenek lagi gelem dibayar. Wis nang bagi wong loro. Bagi wong loro lho tenan. Ya. Wong yo bayaranku entek. Iya. Ayo, Mbak Eka ganti. Ya. Iki nek tarian. Sik to, Pak. Pak, Piye piye piye. aku nek nyawang Mbak Ulan ora kepenak. Piye? jenggleng ngene kok kaya kucing lagi ngetus. Yo enek kucing lagi Kose piye to? kucing ngetus apa ning kucing kok umbah-umbah di ben atus ini apa? Kucingku kene ngomah 58. Heeh. Alah kok 58 apa? wiji to. Tenanan kuwi. Wong anggere wayah bengi rat ning isor wit yo ngene iki modele. Pupuk pupuk bareng ngono terus nelek cret. Ah, Telek men. kucinge akeh. Munine kucing piye nek saking akeh? Miong miong miong. Ora, mula kok kowe iki randang rabi-rabi jebul kucingmu 58. Gus salah. Mula apa sok nginjeni kuwi dadi wis ora kepengin kowe kae. Keong, keong ngono iki genten-gentenan kok kudune. Sik to karo kucingku kok apik suaramu. Ning iki kudu kucing iki mau. Pacita. Iki kudune awake dhewe perang. Duo botol action. Ampun, sewu.
nggon kene iki tenanan ya, Pak. Lah diwales no kok. Jeneng wong perang ki ya sapa lena. Ya tenanan. Bakal krasa. Ngono. Aku kon males tenanan. Niki ngisore nyeremumuh ngono, Pak. Nyeremumuh. Kok nyeremmu piye ta? Wong apike kaya ngene kok lho. Api kuwi guna bongkot pucuk La la la. Ih la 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 la. Ih lho. Kuwi jogetan apa, Mbak? Kuwi Sik pundi? sing niku wau. Niki goyang jengleng iki sing ngene lho ngono ki. Oh, jengleng. Mergo nek maju nine mak. Oh, enek nek. Ada dong. Nek sing anu nggo ngene mau nek koyo nyeblak apa Niki seblak sampur. seblak sama. Goyang kreasi seblak sampur. Seblak sampur. Sawuk banyu, traktor udut. Nah. Rada dudut. Nah iya gini. Urutane ngene goyang bareng gini ya. Ya. Ukel kendangnya ya. seblak sampur sawuk banyu traktor udut tokot tekek oh ya la Oh, iki goyang kreasi. khasnya Mbak Wulane ya iki. Iya, Ini goyang goyang ngebor ndudut metu ndut iki mau. Iki. Iya, goyang traktor. Sampai iso nirokke kok, sampai mesti iso. Aku yang duwe jogetan Ah, khas. coba. Jogetane kas kepiye? Jogetane Mbak Uget iki coba kaya apa? Kendangane piye kendangane? Ayo Mas. Jenenge Rajang Kobes. Rajang Weh, Kobes. Rajang Kobes. Tatem gendang tatem gendang. Iki Rajang Kobes. Nang kene. Iki goyangan Rajang Kobes. Iya. Walah, ya. Terus ganti liyane. Isik Rajang Iki Kobes. sik, oh, ijik, Kowe ijik. iso nerokke iki apik. Iso iya, ora? iya. Iso ora? Yo, Mas. Terokke sik. Musike urung. Piye to ki? Ben dikendangi sik. Ya ya. Piye ngene? Pelan dulu, pelan. Rada banter, Mas. Nah, lah. Yo sok banter-banter. Nah, ngono. Nah. Wes iki. Wis. Nah, ngono kuwi jenenge ajar joget ajar stroke yo ngono kuwi. Nek iso hebat, Ajar. iso hebat. Tenan kok senengane kok. Lah, wes iso Jarang apa ora? Rajang Kobes. Yo kepenak ngene iki. Ajar stroke iso apa ora? Ora. Ora iso. Iso. Ora iso. Goyangan liyane sing ngene-ngene mau, Mbak. Oh, iya. Apa iki goyang pundak? Oh, goyang pundak. Tak teng gendang du tak teng. Du tak teng gendang du tak teng gendang. Ya la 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 la. La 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 la. Wah, wis. Lah ngapa kok wis? Wis. Kene Urung tekan lho. kene gak apa-apa sing kene iki wah asam urat aku. Panas udan. Ya, Masa ya? panas dan. Panas. Oh. Oh. Dia janjine Piye Mas janjine kapiye? aja ngeso-ngeso aja mepet-mepet. Ya. Panas udan. Ya. Panas sudah aleng-aleng capek gunung Ya iya. monggo Mbak Wan Ya. Mangan roti parian dulu entek 5. Mangan roti entek 5. Mugi Pak Haji Pak Haji. panjang yuswa. Amin, amin ya rabbal alamin. Yo. Iya. Pimu Mbak Wulan. Heeh. Terus Iki, Mbak Eka. Mbak Eka. mangan rot kok tuku telek Ya. nggih mangan telek sik to Alon-alon. mangan roti Mangan roti. ana teleke Weleh, yo padha wae. Wis ra apa-apa.
Mbah Haji Nggih, Mbah Haji. kathah rejekine. Amin ya rabbal alamin. Ya. Toko kabeh. Mangan roti Mangan Ya. roti. ora ana teleke. Heeh. Mbah Haji jaluk duwike yo. Lho tenan ki wis diparingi lho. Nggih. Jadi duit ki doa, usaha, ikhtiar dan kerja. Oh, dadi duit ki ana tegese. Duit. Doa. Duit, Duit kanggo kan D cara ki maksudke. Doa. doa, Usaha, ikhtiar, ikhtiar, kerja. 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 Lo pengen duit ra? Ya pengen Kerja. lagi nyambut gawe. Iya. Ya. Panas udan aling-aling capek gunung. Ya. Nadian Natian Watan sarta swara suling mandasane bali ngulan apa setyane kelakon setyane kelakon minum Ya, rapot hati. banyu keturutan sing digadah ingin janji saiki apa lali timun tekarane ayo bangun nekarane enek gunung saga sagung mandang-mandang tak siri samping gunung Ya. Ini jogetanmu nyetop parkir iki mung aku ya iso. kok enek bae jogetan nyetop parkir ngene ngene to iya masuk Mbak Eka Kamu dulu aja. aku wis ping 3 kok aja kamu dulu piye to iya Jare ping 3 ku ora sepiro wae jare. Lah kan bar Saiki bar lho yo. kan Ya. bar tengen kiwa. heeh Lah, terus kan wayahmu iki. iki saiki Dadi bar tengen terus kiwa men adil. Walah. Ya. Ya. saiki aku tenan iki aku Yo. separo lho engko Dah. sekarang bisa nyapa gunung bisa dadi raja dene ora hilang gone padha lara Ya. Jogetnya melu aku ya. Iya, iya.
Ah ngono iki sesuai karo jenenge. Eka uget-uget lha. Kuwi nek joget ya kaya uget-uget pokoke. Ning malah niki versi santai, Pak. Heeh. Nek kaya kula kan jigar-jigar to. Iya. Mbak Eka niku versi kalem santai. Mergane apa? Kuwi batune jauh utuh ceklekane nang mburi lho Pak Nek. Weh, apa iya? Iki laku batu. Ceklekane ning mburi. Bisa dihubungi krik-krik-krik. Bedane ngono aku ra yo ngono kuwi. Ngono aku ceklekane ning mburi, ngono aku kok ning ngarep ya. Ndi? Kuwi. Ya. Kur kelihatan kok. Kelihatan. Wih pancen bener kok zaman semono kae Mbak Mulang kuwi tau lho. Dodok lu diunteri burine nggon bokong krik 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 terus jolke tik ngono kae. Melayu bablas. Ha iya. Ayo Mbak Eka. Ya. Goyangane aku manut jenengan yo. Heeh. Sepira, Pak? Nempi patlu. Nah, iki. Syukur bisa nyawang gunung desa. Matur sembah nuwun. Samping gunung diaturke, ya. Enak tenan sing kari iki malah. Wis, mong jogetan semut. Iya, jogetan rayap. Ah iya. Mbak Eka. Nggih. Menika sampun, saking Pak. penjaripun Kula Pak nggih. Wiji. Ya. Saking Pak Wijianto juragane mie ayam bakso Putra Solo Blitar. Nyuwun ngersake lagu Blitar kalih Roro Jonggrang. Katujaken dhateng penjaripun Pak De utawi Mbok Detris. Ugi sedaya warga ing Ladan Dukuh Tegal Sari mugi tansah pinaringan sembodeng karya wilujeng samudayanipun. Amin. Ugi Saking Pak menika Wijianto. nggih Byung Nggih. saking napa Mbah Sarwo ugi Saking Mbah Sarwo. ngirim layang. Nggih. Sampun kawit wau dereng kula waca. Ah nggih, coba Saking layangi. kula Mbah Sarwo Petruk nyuwun gending podang kuning. Podang kuning. Oh nggih. Nggih, nyuwun ingkang ngendang Mbak Eka uget-uget. Nggih. Nggih, sampun matur nuwun. Oke. Wonten tali asihipun. Matur sembah nuwun. Alhamdulillah, kula Ya. buka Byung. Nggih, monggo Mbak Eka. Wah, alhamdulillah, matur nuwun Mbah Sarwo. Tali asih ada 500.000 rupiah. Alhamdulillah. Kurang nderek ingat. 300. Oh, ayo gendepono. Mungkin ini iki kok mencari doa restu ya. Wah iya. Menika nggih wonten saking penjaripun request Pak Dalang kagem rencang-rencang kujur. Rencang-rencang kujur ngesaken lagu ungkapan hati saking Mas Bledek 1 2 3. Matur sembah nuwun. Saking panitia lapak menika maringi 50.000 ya sembah nuwun ya. Mbak Eka, Dalem. niki mengke sampeyan ajeng ngendang napa niku? Podang kuning. Nggih ta? Napa-napa niku sampeyan sing dikesake niku wau. Nggih, niki podang kuning. Nggih. Niki kersanipun panjenengan saged ngaringken napas rumiyin. Nggih. Niki wonten pundutan Roro Jonggrang saka panjenenganipun Pak Wijianto juragane mie ayam bakso Blitar. Nggih. Nggih, kula tak ngedeke Mas Tukul. Ya. Mas Tukul Arwana. Ya, senes Tukul Sambodo. Oh, nggih. Nggih, Mas coba. Tukul Sambodo. Mas Tukul, ya. Mukti Sambodo Pati iya iki. Ya. Kesaboyo. Nggih. Ya Mas Tukul. Ayo nek tak sebut jenenge gek ngadeg. Aduh malah kondak gledak ya. Nggih. Roro Jonggrang dipun duetaken kalih sinten, Byo? Kalih Mbak Lisa. Oh Kalih iya. Mbak Lisa. Gentene Mbak Prastiwi genti. Nah. Mbak Prastiwi. Mbak Prastiwi jenengan leren sik ngunjuk benderan mesake. Ya engko gek toto-toto. Ya karo nganggo leren mesake ya, Mak. Nggih, ya. Yo, Co, diaturke Roro Jonggrang yo. Yo, kanca kalimasa dados Mas Sulis yo.
pasapatakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan topat kowe wanita sing hebat mangarti yo yen aku lanang ing jagat putra ratu pengging damar maya aku duwe aji sekti Pandawasa aron raja ngrang manuta tak pundhut garwa pasapatakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan topat kowe wanita sing hebat mangarti yo yen aku lanang ing jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Pandawasa para raja ngrang manuta tak pundhut garwa Mbak Prastiwi duit kalih Mbak kalih Mas Wiyono Tukul. Ha iya. Iki mau saka penjane Pak Wijiyanto sing asline Piyai Meru ya no. Iya. Kuwi juragan piyambak Suwana Blitar Putra Solo. Ki uga saka penjane Pak Sutardi sing lenggah ana Manton. Kinten lagu katur dhateng Mbak Yu kula penjane Ibu Budi Siswaya utawa penjane Ibu Payem ngesake lagu Podang Kuning. Oh ya, uga saka miyane Pak Semyono, Nduk. Ya, Pak Semyono sing lenggahna Kalimidir. Kantun salam dhateng sedaya warga ing Ladan Dukuh Tegasari utaminipun nyanipun Mas Paimin Pancawala nyanipun Pak Pranatacara. Ya, saking jadi Pak Kardimin panitia wayangan Tirta-Merta. Ya. Derek bingah dalu menika bintang tamunipun mentek-mentek saking mriki jan ketok mantep tenan Mbak Eka uget-uget. Oh ya. Matur sembah nuwun ya no. Ya. Saka miyane sedulur saka Tenglik Tarwangsa panjenengane Pak Rendi Nursali ya ngersake lintang asmara kagem sedulur
ingkang lenggah wonten ing wewengkon Dukuh Tegasari. Boya sembah nuwun ya, Mak. Iki kok malah jane Pak Heru sing saka Malangan ya kepareng rawuh ya. Kanthi atur sugeng dalu Mas Rono, pandemen budaya utamanipun Dalang Surana. Oh ya. Salam kagem Pak Suparno Banteng. Ugi biyanpun Mas Bakrun Bos Song Sistem Tegasari dalu punika. Kula mirsani lumantar channel Wisnu Ajiardani matur sembah nuwun nderek mirsani tirakatan dalu punika saking jadi Bapak Heru RDM Malangan Bulu Sukoharjo. Sembah nuwun. Ya iki mau ana sing sake podang kuning Mbak Eka sing diaturi ngendang boyo. Nggih to Mbak Eka, leres nggih. Podang kuning nggih nggih. Nggih to mau? Nggih. Podang kuning. Podang kuning sampeyan ngendang to? Nggih perintahe niku. Nggih perintahe niku. Lah kira-kira pripun jan sing ngendang mboten kira-kira? Pripun nggih? Nah. Nggih. Apa manjale nyalirani bae kok. Nderek. Nggih. Podang kuning layange Mbak Eka sing kepareng ngendang ning gandeng wis maringi 500 lha iki ya. Mosok ya ora dituruti. Oh, alah tetep nggih. Nah nggih lho wong 500 ya. Lah aku mau lek kon nyanyi tok ya semangat ngene. Lek ngendang pisan. Nggih. Oke, yo. Mau kan ngendang tok, saiki tak bonusi ngendang karo nembang. Weh, iso apa? Mboten. Oh, mboten kok omong. Apa kendange digawa mudhun, digawa mulih ngono. Terus didol. Ha iya. Kendang apik-apik kok tidak didol. Ha iya, Nggih, ade jan. Wis dibonusi ngendang isih melu nyuwara dhewe wah jan. Ya, Apa-apa tek iso Mbak Eka iki. Tenan kok. Ya, Ora ribet apa nek terus ngendang karo sinden ngono iki coba. Lah terus lek goceki mikir piye Mbak Eka? Oh. Nuwun kalih Mas Aris. Ale Ares terus Mas Tama sing goceki sikile aja nganti nyekakar. Iya. Sik to rumahku kaya sapi arep dibelah. Wong arep ngendang kok sing goceki mike, goceki sikile. Ana sing naleni barang ngono peteng karo sikil ngarep mburi kowe. Pak kaya wong kesurupan. Nggih lah. Niku umpama ora dadak digoceki men ra ngrepotke kancane ngono piye le nyeleke mik coba. Nek kaya dalang ditelesepe ngono piye kira-kira? Nggo dalang. Nggih. Mengke nggih tetep ngewo-ngewo enten kendange kok. Oh iya ya, Enten iki apa nganggo napa niku? Wis rasa nggo seten dalang lah, wis tak ngene-ngene. Dikapakke. Clip on. Wah. Mesti bayanganmu tekan ndi to, Pak? Ayo. Ayo. Lah jan bejo sing dadi mik ya nok ayo. Ya, podang kuning ya, Yo. Tak
Bong. Sekedung sekering, sekedung sekering. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Luyuran anggolek sing tak sayang. Mubeng-mubeng miderang kon kumpuleki. Ora krasa esuk awan nganti bengi. Mane-mane yen nganti yo kang nyawang. Eyang-eyang tak sawang mencok ning ngepang. Kegentangan terindik saka kagungan. Sarwi ngoceh dheweke uget-uget. Kae tak suwon mbok aja ngecek. Podang kuning agawe tak sawang tambah manis. Penak ya, Pak? Ibu bunga yen lakon nyanding slirane. Aduh. Ora bakal ati. Apik iki. Giwang liyan. Yang dalam. Yen si podang kendudut mati. Sambung Mas Ulis. Ora mendung atiku sangsaya ndadra. Sun sranani nuti aku ben. Wah, jan. Aku ki nek wis Nggih. ngerti Rama Kalimasada ngene nganti lupa daratan. Lho kok iso lupa Irama daratan? penake kaya ngene lho. Lho ngono kira mung kari sing gawe irama ora sing ngendang. Ngeten. Dan Lho iki tapi kendang. nek mboten didukung kalih rencang-rencang niki nggih Nggih. mboten saged berjalan dengan lancar. Lho gene biasane kowe ngendang dhewe nyuara dhewe ngono biasane. Cek to koyo arep ngamen ning soto gading mesti. Yo kendang yo sak perangkat gamelan kerawitan komplit. Oh la iya. Kendang dhewe. Ngendang dhewe dinyanyekke dhewe. Kok ngarepe kaya kulit permen relaksa to. Ya ora. Aduh jan, sembah nuwun ya Mbak Eka. Nggih matur mbah nuwun rencang-rencang Kalimasada. Jan, nyenengke tenan. Nggih. Aduh jan. Kek mongko lagi setengah siji lho Mbak Eka. Pokoke mengko limbuan toko jam 3. Wah, cocok pokoke. Wah, jan nyenengke tenan. Perang 15 menit, setengah 4 guru-guru. Yo. Matuk to? Matuk banget. Nah, mungkin bare toko jam 6. Ya, terus jam itu mergane Pak Haji Supati lagi kundur ning Lah Bangka niku Belitung mungkin lho. mungkin ndeleke Pak Haji. Ha iya. Oh, Pak Haji nek dereng nganu kondur mungkin yo ki aja nganti rampung sik. Iya. Ngaten nggih Pak Haji cocok nggih? Cocok lu banget lho. Ha iya. Cocok nek aku kan tetep bar goro-goro jam 4 mulai. Ha iya. Matur sembah nuwun menika saking Pak Bayan Surono Darmono ya. Oh nggih. Mereka paring nyuwun praulayan dhateng sedaya warga ing Ladan Dukuh matur sembah nuwun sedaya perangkat sedaya tansah pinaringan rayu lijeng kelompok tani ugi para kadang among tani ingkang nembe nanem pantun mugi dipun paringi panenipun saing benjangipun. Salam kagem Pak Parno Banteng juragane ululune banyune meru ya. Matur sembah nuwun. Aduh jan. Nggih, niki wonten awala saking penjanipun Mas Bledek ngesake lagu irama dangdut. Oh ya, ya. Lah kiboteng nggih wonten Wonten lho kiboteng. biyo. Ayo ditanjake. Ayo. Mboten Nggih. nang diungelke Nempon ketapa dulekke kok. lagu-lagu ndaldul Nah, wau. Nggih, niki pun wayahe dinggo dangdutan. Wayah ndaldulan niki pun Nggih, ditunggu-tunggu nah. sing nom-noman nggih kathah. Ya, oke. Ya, Pak Hansip sing lagi jogo ya wis standby. Wah. standby Bu Iya. ya. Nggih. Saking Mas Bledek 1 2 3. Ya, Ya ngersake lagu ungkapan hati ya. Ora kudu kuwi sik, Mbak. Ya, Yo sing daturi sing dhisik aku manut ya. Ungkapan hati terus lajeng Namun niku tok le dikersake. ora Ya, kok sing dhisik. Aku arep ngitung. Nggih. Blitar Ya. ungkapan hati. Blitar ya ono ungkapan hati ya ono. Digarap musik nggih Ya, oke. Terus apa-apa kemono sing sak kelintang asmara barang. Lintang Ya, asmara nggih lah. Lintang Nggih. asmara liyan ingkang duet kakung
sinten? Ha niku wonten Mas Tukul. Ya. Mas Tukul meleh. Nggih, lah. Kene ora Arep Mas matur karo Tukul, kiye kene ora. ya nek kersa munggah panggung apa to goleki kanca Oh, tok nggih, siake. mbok menawi saking Karang Taruna, Nggih. bapak-bapak inggih kepareng monggo ingkang Monggo. badhe duweti lintang asmara. Nggih. Monggo Bapak. Mbok menawi mas-mas Karang Taruna saged. Kita do pekewan kok Mbak Dadi. Lah nggih, mboten enten nggih. Nggih, ayo Mas Tukul. Ayo, Nah, nggih. monggo Mas Tukul. Nggih, Kene diaturke. ora Mas Tukul ora lho Mas. Ayo, Sebab iki panjenengane ya pesenan kok Mas. Nggih, pesenan piye? Ndukuh kene iki kok lek ora penyanyine lanang Mas Tukul kuwi kok udan terus. Tanduran ndak ora tukul. Mergo Iya. udan terus tanduran do tukul iki mergo Iya. jangan rawuh. Oh iya, Mbuh. ngerakan banyu. Nggih, matur sembah nuwun menika saking Mas Faisal. Ketua Muda Mudi. Ya, menika ngesaken lintang asmara kalih tresna suci. Boyo, Lintang asmara Lintang ingkang asmara. putrinipun sinten? Ya, ki coba mang dumuk sampean mang milih pundi? Jiro 45 kuwi. Sinten? Ayo, mang milih. Mbak Lisa? Brili? Oke, siap apa-apa oke pokoke. Yo,